Halo guys. Kembali bersama saya Indah Tri. Saya Warga Ejang Tri Kadiat. Saya Rili Mustika Sari. Dan rekan saya si paling Terus Intan. Loh, ya yuk, kamu namanya siapa? Saya Gemilang Antata Brilian. Saya Brilian. Aduh, Gemilang Brilian. Yo coba anu no, tapi ini pemberian orang tua. Yo, yo. Kembali lagi ke tayangan pelajar kreatif, pelajar yang ingin kreatif, cantik. Lumayan kepaketan. Alah yo pas-pas no.
ya, nek kalah kak Asasari Wedak we. Oh, gantian ya nek. Kalau mau kalah mau Asasari Wedak, mau bener kak Asasari Wedak. Yo. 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 Wedak tak siap no. WT ngejreng lo. Kene, kene, kene kayak kene. Ah, wes. Ya. Wi waktu biro. Rong menit. Saiki. Gak besok. Oh, saya selesai nang no. Saiki dah saiki cepet yo. Iki mulai yo. Yo, Ci. Ro, lo. Miber katanya. Ye, sopo rangko? Iki. Lah piye? Lah kok teko kelompokku? Tak teko kelompokku. Oh, yo, kira ya waktune. Tang. Oh. Mau isolasi dhewe iki to. Olah disantok lho. Rolas kurang 7 lho. Piro wiwi kurang? Piro? Iya, yeah, begini lah, lah. Hey, hey. Saya tahu cing insting loh. Hey. Iya. Dang. Kue tak udah balik rong kali lipat ya.
Ya justru tak plus iki
Piro iki? 1 2 Y. Eh. Ya poe. Ukurane, ukurane sama dengane. Oh. Lah iki sama dengane. Tepuk-tepukan. Diwarai ora to? MT kamu piro? MT kamu piro? Dinane le kok iso. Ukurane jaman-jaman kamu nek ndi? Lho iki. Kamu nek ndi? Jeng biyen iki 1 nak diper iki yo garis sama dengane. Iya. Ora ana jeneng ora ana. Mata duit tenop. Ngene iki terus sama dengan ini. Lah iya iki. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Roga. Enggak. Ono gara dulu 2 rai. Wes parai arek iki kalah. Wes kira-kira. Ayo wis gede. Ngono wi. Wis. Nah, 2 kali lipat kok. 2 kali lipat kok. Apa tenan wae. Cekak kentek kok wedoke. Alah, barengono medhi. Lah gak oleh celu. Loro lho. Iya, kan 2 kali lipat, papat berarti, papat toh, papat toh, 2 kali lipatnya papat. Ah, gak syukur. Ayo, ini sama gak? Ini tolong, ini udah hilang lang. Gak, gak tau. Oh, weh, anu, diwakili, diwakili. Yang ingin cantik, cantik.